kuwi yo gen. Awal mau nggih pun nabuh to. Aku orang tahu duet karo sampeyan lho. Lagi duet kok. Lagi wis duet kok. Lah, enggak nyanyi. Oh, nyanyi to, nyanyi to. Yo ora tau petuk kok. Pas duet Oh. Kon damel gamelan pripun pendanyi ini? Oh, boleh pakai gamelan boleh. Ya. Syarat sesarengan. Nggih. Musik sareng gamelan. Nggih. Lintang Asmara. Kalau kalian ada apa ya? Ardana. Tom. Siap nggih. Apa ya? Siap. Oh. Apa ora gamelan? Oh, campur musik karo gamelan. Oke, siap. Harap campur sari yo banyak apa? Iya. Asmara. Lintang Asmara. Ligen salin riuk terus. Yo, kayak apa? Lagune ya ngerti. Nah, tadi musiknya dipasne